Iya. Nggawa gaman. Oke. Udus. Kowe iki Pangeran Pati kok gamane sepele. Iki tau tate tak nggo nyolong goli ping 4 lakonangan. Model. Dan gak apa-apa. Geladi pramuka. Tibano Model we. Oh lah apa-apa. Ayo. Mohon perhatian. Mohon perhatian. kowe iki kampak kok dienggo halo-halo. Batu mau batu iki batu roe. Tatanan manut semaring jajalanan ora ngilo karo kahananmu dapure kaya ngono arep lungguh dampar ke Prabu Negara Ngastina Bandung Nagasewu sempalen kuwandaning Duryudana kokopen dampar kencana wah kelakon panjang kamu wah Sambato Duryudana wong kang angkara murka budimu candala kowe ratu ingkang demen ngendhak marang para kawula wekasan uriping kawula Ngastina padha kasangsaya padha ora ngrasake kepenak uripune negara Ngastina naga pratala naga bantala bandanen ratu Ngastina tunggale lak oyake Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho Bismillahirrahmanirrahim Dewa Bathara ora Bu wonten dawuh dereng ngantos paripun anggen kula nampi tibalan paduka mriku mboten pangling wonten satunggiling caraka ingkang abiyantara menawa menika tasih sumitranipun paduka Kanjeng Prabu Yayi nadyan ingkang raka nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Punggawa ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Yayi Prabu tumunten katimbalana menapa wigatosipun menawi sekintenipun wigatosipun menika kula wau sae paduka kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi namung badhe mbebuthek banyu bening kawonten negari Ngastina paduka sampun tumut-tumut pasrahna dhateng Raka ing Mandura kasinggihan sabda pangandika paduka Kanjeng Prabu mugi keparenga pinarak ingkang langkung sekeca kula badhe andangu dhateng lari utawi caraka ing nembe sowan menika kula semanggaken Yai Kisana aja kinenten ingsun tumambu yekti saweg sepisan iki ingsun wanuh sira kuwi sapa lan wigatine apa dene sowan ana negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan Nunamit pasang kali mantapi pino-pino ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun awon tanpa warni menawi paduka miji dhateng ing abdi kula menika nayaka kula menika nayakaning Nalindra yen pancen kowe nayakaning Nalindra sapa lan ngendi negarane saha kowe kuwi sapa kula menika abdinipun Sang Prabu Bandung Nagasewu mapan wonten ing negari Bantarangin wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika Senopati Nagabantala Senopati Nagabantala non kasinggihan mekaten wigatine apa Senopati Nagabantala kula nuwun sewu menapa kula menika sampun suman ngersanipun Sinuwun Prabu Duryudana ora ana loro jagat iki ingkang modha kaliyan panjenengan ingsun ya ingsun iki Nalindra Ngastina Prabu Duryudana menawi ngaten mboten klentu anggen kula kekalangan malaya ngideri jagat persasat sampun tepung gelang jagat menika kula upaya wonten pun didunungipun negari Ngastina sakmangke sampun pinanggih kelan paduka Prabu Duryudana namung saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Nagabantala tak tampa ora liwat pangestune ingsun tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan ingkang salajengipun sinuwun wale-wale menapa sowan kula diutus dening Ratu Gusti kula Prabu Bandung Nagasewu ingkang wigatosipun ngaturaken awala kunjuk ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina wontene sulaosipun awala kula piyambak boten mangertos menawi wonten suwek ing dluwang sakmangke jangga kula ingkang kinarya lintu jernyatanipun kula boten wantun ngawuningani isining nawala ingkang kula kunjukaken ngersa paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Ngastina
Bandung Naga Sewu. Ratu Gusti mutusan kelawan sira Naga Bantala. Atur nawala lan panjenengan ingsun. Nggih, mekaten kasinggihan diweji mula kaki aturna Naga Bantala. Kagiat risang kapirangu prinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing musti nampi nawala dening Sang Nata ing Astina Prabu Duryudana sinurasa urut sewiji-wiji datana ingkang cijer nalika semanten isining nawala bilih Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu nebukna diambedah negari Ngastina Mbanda Ratu Mboyong Putri saknalika abrit berkadak pasuryaning nata Astina Prabu Duryudana nawala den buang getem-getem kaya arsan jangka wong kang tanpa dosa Gaduh Bathara Naga Bantala wonten timbalan ing adhau isining nawala yen Ratu Gustimu Prabu Bandung Naga Sewu bakal bedah negara Ngastina nelokake Nalendra Ngastina Prabu Duryudana cecak nguntal cagak cebol kayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge Prabu Bandung Naga Sewu ratu cilik aku ratu gedhe jagat iki tanpa timbang ora ana ratu sing padha karo Duryudana kok delangap-delangap ucape jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan Kowe Prabu weh lah jagat Dewa Bathara maning jajaran Sukertaning bawane iblis lanat. Naga Bantala, wonten dawuh sinuwun paduka sinten? Yen kowe durung tak tepung karo tepung Kinata Mandura Prabu Baladewa waning pita wasi Jawadara Anum Kakrasana. Iki kadange Werda Nalendra Ngastina Prabu Baladewa. Nyerweteh Ratu Gustimu bakal bedah negara Ngastina. Sumuk nyawane kowe baliya matur karo Ratu Gustimu diajangi jembar karo Nata Mandura Prabu Baladewa balat. Jagat Dewa Bathara upami paduka boten daya-daya mangsuli dhateng Caraka Naga Bantala sampun kula jangkah kula tugel gulune teng Datulya negara Ngastina weh lah boten nyono Yayi boten nyono bilih ingkang sekawit negari Ngastina menika tentrem nyatanipun wonten satunggiling nayaka nayakaning Prabu Bandung Naga Sewu ingkang badhe wantun ambedah negari Ngastina. Yayi, kula lenggah ingkang sekeca, kula piyambak ingkang sakmangke badhe nyingkiraken Nalendra saking bantaranging Prabu Bandung Naga Sewu. Aduh lho ora ana apa-apa kok ngerti-ngerti enten sing ajeng gepuk negara Ngastina. Lah ta. Kakang Durna pripun? Nggih Dek Pati kula dhewe ya gumun. Kula njaluk tanggung jawab sampeyan. Mangke riyen to, tanggung jawab napa? Sampeyan batang impen wau jare Ngastina bakal gemah ripah loh jinawi. Niki kok malah ketekan parang muka. Loh, menika tetembungan lara dhisik kepenak sak teruse. Oh ngoten nggih. Dadi niki mbok menapa sinten mau jenenge? Naga Bantala. Naga Bantala menika dados pacoban tumrap negari Ngastina. Nek Ngastina iso nyenake Prabu Bandung Naga Sewu lan Naga Prabu lan sampe wadyabalane, kula kita negara Ngastina menika badhe gemari palo jinawi pun mboten sakekan omong sing tanpa guna. Nggih, nggih. Sampeyan iku pendhita ora ana nyatane kok omongane banter ra jamak-jamak. Saniki mang bukteke. Bener pundi batangane Baladewa karo Durna? Bener sampeyan kok, Ngger. Pun sampean kendel. Nggih. Dikon batang impen ra iso omongane kaya bedet sewu nempuh pategalan. Nggih kadang kala menungso niku sok salah sok bener kok, Ngger. Niki pas luput. Ketoke nek sampean kok luput terus. Mulane kok sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane, sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane. Bawa Prabu kados pundi? Yayi, lenggah ingkang sekeca. Kula aturi lenggah ingkang prayogi. Kula aturi ngetapaken sangganing para sata Kurawa Baladewa ingkang diputun dokok wonten ing ajeng. Kula ingkang sagami naka dados senopati manglurah Prabu Bandung Naga Sewu. Parang paduka lenggah prayogi kula nyuwun. Kabar pisan bilih badhe dumados pecah perang ageng antawisipun negari Bantarangin lan negari Ngastina. Kula piyambak ugi mboten nyana. Lah kok wonten satunggiling Nalendra ingkang wantun bedah negari Ngastina menapa mboten ngertos kondhangipun negari Ngastina menika dipun lenggahi dening Kurawa ingkang bebasan pilih tanding boboting yuda.
Lah kok wantun badhe ambedhah negari Ngastina menika sampun nyusumuk nyawanipun. Nggih. Nuwun sewu nggih. Lajeng parang paduka sampun ngantos sami miris. Aja nganti padha wedi. Ngastina dikukui. Inggih ngestaken dawuh sata kula dipun ketapaken. Mang pilih senopati sing gamben-gamben sing pancen pilih tanding boboting yuda. Nuwun inggih ngestaken dawuh paduka Batuna. Wonten dawuh nggih. Supados negari menika mujudaken negari ingkang gemah ripah lo jinawi napa sing ditanduri iso tukul napa sing ditancepake iso ngrebuyung gegodhongane iso mbiyet wae. Kaya pangandika panjenengan. Kula jaluk sampeyan yo nyingkirke paramuka sing pengawak Raden Naga Bantala lan Ratu Gustine Bandung Nagasewu. Oh inggih ngestaken dawuh. Disingkirke sik supaya mengko negara iso nyermomong. Nek negara iso nyermomong, negara bakal kuncara jumbuh karo pambatange impen sampeyan. Menghina kowe ya. Ngina kowe. Ah, sing jeneng manungsa kuwi kedunungan ngina, salah apes lali lan mati kok Dipate. Mbok menawa paningal iki mau lagi ora cetha. Dadi aja tok anggap Durna kuwi saben-saben bener terus. Durna kuwi saben dijaluki tulung mesti bener terus kuwi ya ora. Kala masane ya luput barang kuwi ya wis anggoning menungsa, salah barang kuwi ya anggoning menungsa. Mula aja banget-banget lekmu dadi wong bener terus. Sak bener-benere wong mesti ana salahe, sak salah-salahe. Wong sak kleru-klerune wong mesti ana ning benere. Kuwi hitungane sing gawe urip, dudu hitungane menungsa. Ngono ya Kakang. Dadi aja banget-banget lingina karo aku. Aku luput ya ora apa-apa. Luput ya ora apa-apa ya tak akoni nek pancen pambatangku mau ora pati bener. Lah iya, mung sampean kok le yakin banget ngoten lho. Ing atase pambatange ora bener kok le yakin iso bener pambatang sampean iku kula niku gumun karo sampean. Loh, napa sing kula waspadake niku ya nyatane kaya ngoten kok. Nggih pun sampean ngakoni salah, luput, kleru. Nggih. Nek sampean ngakoni salah, luput, kleru sakniki kudu melu nyambut gawe nyingkirke Prabu Bandung Nagasewu. Nggih. Kula singkirke, ampun semelang. Oh, naming Prabu Bandung Nagasewu sepinten kekuatane nek pancen ora ana sing ngasorake mengko Begawan Drona sing maju ning pabaratan. Oh inggih, kula sekseni omongan sampean. Mang sekseni Dipate. Paman Haryo, wonten timbalan. Bubarno kang bodho sibu jenenging Sunarsa Kundur Ngedatun. Non paramadal pasilan. Yen tambeng pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Paman Haryo Sengguni, nun inggih nggih ngestaken dawuh. Purna gatining parangkilan. Sanata Kundur Ngedatun jeluk saking gambar nampit gambaran gading kadharaken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacara ing Prabon. Gawe tinggal saking Mandra Tina Sinaranata. Katingal gumebyar busananing Sang Sinaranata wau. Naga Bantala. Iki wonten dawuh sinuwun. Ndak enteni ana njabaning rangkah negara ing Ngastina. Persasat kaya ngenteni Silming Palwa gabusku mambanging Sila Kresna. Piye nggonmu ndak utus supaya kowe matur ngersaning Sinuwun Prabu Duryudana ngaturake nawala ing ndak aturake marang Ratu Ngastina. Mugi antosna kawuningan. Nawala sampun kula njataken sanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Lan nawala sampun dipun waos. Satemah damel dukanipun Alindra Ngastina. Tumunten kadangipun Werdana Alindra Ngastina inggih menika Alindra Mandura ugi cawe-cawe perkawis menika. Aja kok mung titah swantah ingkang bakal mbetengi marang Ratu Ngastina. Nadyan Dewa Mudun wae ora bakal kendho nggone Prabu Bandung Nagasewu bakal bedah negara Ngastina. Lajeng parang paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Mara ketapake para wadyabala yen pancen wong Astina ngukuhi negara ora kersa ngaturake negara marang Prabu Bandung Nagasewu. Tanggap jaja kanteran bau mesti bakal tak lakoni menawi telu mekaten sinuwun monggo kula dherekaken. Naga Pratala wonten timbalan. Amping-amping ana lakune Naga Bantala kadangmu ngadepi para Sata Kurawa. Nuwun nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Naga Bantala lan Naga Pratala. Kang Kinarawangsit pindha kombang ngajab nawang susah angin ngendi gone miang kali ingkang kang beksimi beruluke ngungkuli langit. Oh Penemban Guntur Geni ana dawuh apa Sinuwun Prabu Bandung Nagasewu
cetha yen to Prabu Duryudana ngukuhi negara Ngastina ora gelem menehake negara marang panguwasaning Prabu Bandung Nagasewu. Monggo apa ingkang tak tindakake iki jumbuh kawan ngendikaning para dewa. Yen to saya kuncara lenggahing Prabu Bandung Nagasewu minangka dadi nalindraning jagat. Yen to aku bisa lenggah dampar negara ing Ngastina. Sarta ngelingake marang pawatekaning para Kurawa, luwih-luwih Prabu Duryudana ingkang duweni watak angkara budi candala. Monggo wataking Prabu Duryudana sakurawane kuwi ora bakal ilang kelawan ora bareng karo ingkang sinandhangan. Tegese Kurawa lan Prabu Duryudana kudu tumpes, kudu sirna saka lumahing bumi kureping langit iki, Premban. Sinuwun yen pancen kaya ngono kang dadi kersaning Sinuwun Prabu Bandung Nagasewu. Aku Begawan Guntur Geni mung sendika ndederek yen ana kale men ditandangi karo Naga Pratala lan Naga Bantala. Ewadene eneng akale tak pasrahke marang Premban Guntur Geni. Ayo bebarengan karo aku sinuwun nyaketi negara Ngastina. Ayo tak derekake Premban. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira daya Turanggana magawiya gelar ira wang-wang. Iki sapa ngagrahna ing tengahing dalan ngadeg kaya ndha menthang kaya Gendewa tepungake wae punggawa negara ing Bantarangin. Abdi ingkang Sinuwun Prabu Bandung Nagasewu aku Naga Pratala. Lho, Naga Pratala? Iya, dasar Pranyata. Ana menungsa ingkang aran Naga Bantala. Kuwi kadangku padha-padha nayaka negara ing Bantarangin. Iki sapa? Kadang nata ing Ngastina. Aku Raden Surtayu. Raden Surtayu. Ya. Ayo, endi wong Ngastina? Luwih-luwih Prabu Duryudana. Bakal tak bondo, tangan tak krincung sikile tak lebokke pakunjaran. Negara Ngastina bakal dilenggahi dening Sinuwun Prabu Bandung Nagasewu. Wah, dalah kemewat kaya ngregem jimat keparat. Kaya wani ndilat persiapan. Sempalan pundhake kiwa tengen Surtayu kelakon ngukup negara Ngastina. Ing kene marganing patimu kowe Surtayu. Dening Surtayu Brahmana.
cocok datang. Wah, tumbakmu saka plastik. Woi! Aduh. Ya. So, Naga Bandara. Sapa? Raden Kartomarma. Kadangmu naga pratala ngobrak-abrik. Ayo, ora gelem menehke negara Ngastina. Kelakon banjir getih negara Ngastina. Wah, mati dereng aku. Mati kowe. Yo. Bocah baca diamuk wong lolo kepalan. Coba Naga Bandala. Naga Bandala. Wis apa? Raden Halyadulma ganti. Kadang nata pengilan pati negara Ngastina. Ayo, Ratu Gustimu tekan kene. Ora nyembah dramaane Naga Bandala. Takonono ratu tak tugel silahe. Cangkeme sing apik. Lah waton ngucap. Ratu Gustiku antuk tugel cinamu tugelen cikik. Silahe Dulma ganti. Ayo, kaya aku sing tekaning pati. Semplok cacamu ae. Model. Wedan. Ayo matno sastra jendramu. Watos tenan iki. Wedan. Iya. Gowo kaman. Oke. Udus. Kowe iki pangeran pati kok gamane sepele. Iki tau tak nggo nyolong goli ping 4 lakonangan. Model. Dan gak apa-apa. Geladi pramuka. Tibano model we. Oh lah apa-apa. Ayo. Mohon perhatian. Mohon perhatian. Kowe iki kampak kok dienggo halo-halo. Batu mau batu tinggi batu roe. Mungsuh Naga Pratala. Lho, sing sowan ning Ngastina mau Naga Bandala. Jebul boten ijen Naga Bandala ning kancane kathah. Naga Pratala nggih wonten piyayine alit ning Digdaya man. Kula anten boten dirasake, kula semanggaken. Kawon kula man. Wah, mati kula man Kartomarma nggih. Kalah kawon. Mungsuh wong sabrang, mungsuhmu dudu Pandhawa lho. Ning wong sabrang, inggih ning nyatane kalah. Terus aku tak takon karo kowe Kurawa iki arep menang mungsuh sapa coba? Mungsuh Pandhawa kalah.
Mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh Panakawan kalah, iki mungsuh pendatang baru di kancah pekeliran. Jenenge Naga Bantala kok kalah, nyatane kalah ya kalah. Sampeyan ajeng ngicipi tangane Naga Bantala mang maju ora cerewet bae. Wong kalah kok dipaidu sengit kula marai lara teng ati. Satama nggih, Mas. Anak pendhita kondang kok kalah karo wong manca negara, nyatane kalah. Nek cara aku isin, kula kok biasa. Kalah ya kalah kok dadak. Isin barang niku sing isin nggih napa kula tak takon. Macem-macem. Durma Gati wis maju pun, Man. Mungsuhe Naga Bantala. Oh. Kula tonya diajane diek. Niku kedhape mboten. Kula tonya pindhane bles. Udan. Mboten. Kenging dadane blek ngono niku obah wae ora nganti kula ancang-ancang ya gak apa-apa. Kula nggawa gaman, Man. Weh, sangu gaman, sangu. Apa? Pengot. Kula tuthuke gak apa-apa. Glati pramuka. Kowe kadang nata kok nganggo glati pramuka. Nun sewu saben temuah kliwon kula kutuki lho, Man. Heeh. Ning gak temomo. Ngagem bendho gak temomo kula diantel rai kula bles. Oh. Candak sila kula templeke nggon dengkul nganti iki diantemi blung-blung-blung. Kula wis cambat-cambat, Man. Kula cuma gak kan. Kali dhewe tangane gedene ra jamak-jamak, Man. Tangane nggih. Tangane Naga Bantala duduk. Lambine abang. Sapa sing kira-kira wani nganu apa jenenge wangi Naga Bantala omong kok. Aku sing wangi karo kowe. Yakin? Tenan. Sampeyan wani? Wani. Sampeyan nek wani ora dilakokke dadi wayang bosok teng kotak. Sapa to? Niki wonge. Oh, ya wis. Begini lah wani kok sampeyan niku aneh-aneh lah. Pun mboten, Man. Ya, kalah. Kapun? Ora maju meneh nggawa apa to apa. Mboten, Man, mbangani lolo awake mbok ya wis. Nek ngestina dipek utawa dikukup Naga Bantala, nggih ben lah masalah. Lah dimiteno nek kula kalah jeneng apa? Nek kula menang kula laki tang didik iso bales iso kono nglacake loloe lah masalah. Gelut niku pengajeng-ajenge menang. Nek kono diantem gak nglacake lolo babal blas. Soloh nyawa. Iwak kecemplung wuwu, sulung mlebu geni. Mesti modal. Ha iya. Ibarate kaya dene cecak nguntal bis kota. Cagak. Buta ngitung lintang nang kelakone cepak wulunge. Sapa sing arep maju? Kurawa kok wis kaya wis entek Gusis, Kartomarma, Surtayu, Swatama sing do seneng perang-perang kok nganti do entek. Sapa iki sing arep maju? Sapa kok ngabani mobil? Kulawan. Citraksi. Nggih. Arep maju po? Wah, ujan kowe iki ngapa ya? Kok dadi awakmu tok pernis barang ki men ngapa? Men kilap, Man. Oh iya. Soale arep maju perang. Oh iya. Mungsuhe sapa? Mungsuhe Naga Bantala. Naga Bantala ora pancen terkenal. Heeh. Kula sing ajeng nyang-nyangan apa? Nyangking sirahe Naga Bantala. Wani apa kowe? Sing tawedeni apane? Amuk Suramrata Jayamata imbang yen padha-padha. Naga Bantala, kowe ora gelem mundur saka negara Ngastina kelakon candhak siramu tak tuk. Tugel. Gulumu. Baleni. Candhak kelakon tuk. Tugel. Gulumu. Baleni. Mangane kok aku isin. Kelakon candhak. Tugel. Nah, anyar ning tugel. Kok tak kampleng lho, ana wong mangan kowe ngerti ora? Kok anyar ning tugel. Ning ora iman-iman. Ya wis men. Ikhlas lahir batin. Do ngerti lho. Wah, ajane Dewan. Iki sapa iki? Takon karo aku. Abdining Prabu Bandung Nagasewu, aku Naga Pratala. Naga Pratala. Aku goleki sing jeneng Naga Bantala. Kuwi kadangku, kuwi padha-padha abdi negara ing Bantarangin. Aku ora sudi mungsuh kowe, ra imbang. Kowe mung kaya ngono aku kaya ngene padha karo cecakmu, cecak mungsuh boyo. Aku cecake kowe boyone. Lho, lah kowe kalah no. Kuwi aku
Aku boyone kowe cecake. Timun mungsuh duren. Kowe timune, aku durene. Sirmu ketemu sapa? Naga Bantala. Naga Bantala ning kono. Kowe rasah musuhku, aku musuh Naga Bantala, Pak. Iki sapa iki? Naga Bantala. Waduh. Lah kok gede kowe? Terus nang ngono sekecake, aku tak musuh kae wae. golek mungsuh kok golek sing cilik. Bareng kene mungsuhe gede kok. Lho kok rene? Kualik, kowe kene. Oh iya. Ayo kowe aku sing tekaning pati. Iki Raden Harya Citraksi. Kadang nata Prabu Duryudana. Nana Gopratala. Ono karan. Ora mundur saka negara Ngastina ora tak cangking siramu. Wis mantep kowe ngono. Wis. Wis kira-kira menang. Lu ngerti? Nek kowe muni ngono kuwi nek pancen kowe iso ngalahke Naga Pratala sakarepmu. Nek kowe ora iso ngalahke Naga Pratala, isin dirungokke piyai semene. Sumbare wis petak aci-aci. Aci-aci piye? Maksudnya piye aci-aci? Kuwi basa apa? Petak aci-aci iki basa apa? Mbok saiki iki nganggo basa sing iso dipahami karo masyarakat. Susumbare petak aci-aci. Cio apa? Cio gambar manuk apa? Kuwi ciu. Sumbarmu kaya ngedapi-dapi. Monggo piyai semene iki padha ngerti kabeh. Nek kowe mungsuh aku mesti do medhek menang aku. Nek nganti menang kowe iso ngajar aku, penonton semene iki bubar kabeh. Bali kabeh. Masa? Heeh. Terus mula tinimbangane kowe menang ning penontone bubar, luwung kowe kalah penontone ajeg. Ngono ya? Heeh. Nek aku menang mesti do ora percaya, do mangkel karo aku tur mesti luwe-luwe do ngunekke dalange pekok. Lah iya. Citraksi kok menang ki cara ngendi? Ha ta? Heeh. Terus do lunga do mangkel atine luwe-luwe saya kasar meneh ora dundang mayang meneh tak cilaka. Ha iya. Kok aku karo kowe nang kotak apa jenenge dadi wayang ora kanggo krikiti tikus. Heeh. Betul. Lah terus yen wis ngaku bener, Nek ngono aku apike rasa perang, aku tak mundur ning tetep wayang ngrembaka. heeh. Ya wis penake ya Naga Pratala. Yo, Kowe saiki karo aku dadi sedulur. yo, Salim. yo. Sesuk malam Kamis lunga ora? Ora. Neng nggon aku bancaan. Aku elektunan. Oh iya. Apa nyanyine jojos. Tata. Tak apa? Tak golek sing gede. Oh iya. Mangkat ya. Ya. Wis rasa perang ndak malah dadi musuh, kowe karo aku dadi sedulur sing apik-apik. Ya sakarepmu Raden Citraksi. Wis penake nang kene Naga Pratala. Piye, Cin? Pun dadi sedulur, Man. Gose. Sing dadi sedulurmu sapa? Naga Pratala. Lho, kaiki wajib tok pateni mergo arep bedah negara Ngastina. Nek cara kula dikekke mawon, mergo saniki usum bedah rumah. Oh. Mbok menawa negara Ngastina didadani. Nek cara nggon wayang bedah ki tegese Ngastina dibedah, ratune dibondo. Terus kowe karo aku minggat saka kene. Ngene Man, perkara kuwi monggo ning aku diwenehi ngerti karo si Naga Pratala. Nek Citraksi menang perang karo Naga Pratala niku siji mbubarke penonton, angka loro luwe-luwe dalange mesti dianggep edan. Mergo Citraksi kok menang. Gede-gedene nek nganti sing nanggap kagol sok taun ngarep ora ditanggap meneh. Kula karo sampean dadi wayang bosok ning jero kotak ora ditokke krikiti tikus. Sampeyan gelem ana pate kok dimor tikus. Terus Mbangane kula menang ning ra ana wayang. Aulung kula kalah ning kabudayan wayang tetep ngrembaka sakindenging Nuswantara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kana lunga kana. Lunga, aku ki buyer weruh raimu ya. Kowe iki kadang nata ning goblokmu lho. Lho bener mboten? Bener mboten? Sesampeyan iku wong tuwa iso mikir ora? Mbangane kula menang, ning kula karo sampeyan ora bakal dilakokke meneh, mergo dianggep dalange petok. Citraksi kok menang niku cara pundi napa wonten? Sampeyan weruh Citraksi menang perang, sampeyan tau weruh? Ning wayang sapa? Tanggapane pira? Teng pundi kula tak takon. Gak ono, Man. Mula mbambangane kula niku mengke dadi wayang sing ora tau kanggo teng jero kotak, luwung sakniki mundur ning sing penting tetep eksis. Paham? Ya, mundur. Wis minggat to. Wis ngundak vertigo ku kumat ge wis. Aku gagas wong kok gobloke kaya ngono lho. Kok isa-isane nglakoni diapusi. Malah Naga Pratala pun dadi sedulur kali kula. Sesuk malam Kamis niku ajeng teng omah kula. Ngapa, Nyok? Nyok,
Lah ya Naga Pratala ning omahmu ki ngopo? Ku kula undangi, ku kula nanggap elektrik, Man. Apa? Elektrik. Elektrik. Sing nganggo piano dhewe niku lho. Oh, elektron. Lah kene iku sampean teko nggih? Ya. Tenan lho? Monggo senengane ora. Dir, Nun. Maju ora lho? Nggih. Mboten ketang klungsu-klungsu nek udu kula tak maju Man. Ya maju le, ora ketang saubengan rong ubengan. Mungsuhmu sapa sakarepmu milih Naga Pratala yana, Naga Bantala yana. Nggih, Mang Semingkir. Wah, kula tandangane Man. Mau mungsule cilik-cilik kok saiki sing maju sing gedhe. Soy. Nalindra Bantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Wah, bojone Rara Jonggrang. Bandung Nagasewu. Wah, Bandung Nagasewu. Wah, lah piyaine yo gagah pideksa godhek wok Simbar Jojo. Ayo, urungna. Nggono bakal mikut negara ing Ngastina, mbedhah negara Ngastina. Ora bakal lega yen turun bondo kang aran Duryudana. Wah, langkana Dursasana. Wah, mutar ning kene. Ota! Weh. Iya. Kang kirare wangsit pindha kombang angat saping tawang susah angin ngendi nggone miang kalihing kangkung peksimi beruluk ing ungkuli langit. Oh lole kentos walu gimbor monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Iki sapa iki? Nganggo kabrahmanan teko kowe ngadeg ngareping Begawan Durna. Ditepungake wae aku nuju Bantarangin pujangganing Prabu Bandung Nagasewu aku Begawan Guntur Geni. Wah, ya dalah. Kemane? Pripun Kakang Durna? Jebul wis budal sawadya balane klebu pujangganing negara ing Bantarangin pun tekan negara Ngastina. Mula kula suwun sing ati-ati ya Kakang Durna niki tataane negara. Guntur Geni ana paran Begawan Durna. Saru dinulu yen kowe karo aku padha adu-adu sing balung mleting kulit. Kowe pandhita, aku pandhita. Ayo, nek pancen kowe iso lan pinter ngungkuli panguwasaning Begawan Durna, aku ngakoni genggulamu. Ora sandadakake gunem kang tanpa guna. Ayo. Kowe areng ngejak apa Begawan Durna? Batangan jangkrimaning Begawan Durna bakal tak batang. Yen kepengkok aja minggok, yen bener aja minger. Mula saiki wangsulana ing winastan sandanganing raga kuwi apa? Ing winastan sandanganing jiwa kuwi apa? Mudar kowe. Kowe pendhita saka Sabrang ora bakal ngerti ngelmu marang ngelmune wong Jawa. Sandanganing raga kuwi apa? Sandanganing jiwa kuwi apa? Mati kowe ora iso jawab. Mati kowe ora iso jawab. Diwangi Dewate. Nggih, menampun kuwatir. Mula tak batangi yen pener aja minger, yen kepengkok aja minggok. Batangane apa? Sandanganing raga iku dudu brana picis busana wastra bludru sinesutya babar pisan dudu. Sandanganing raga iku solah bawa tingkah laku tindak tanduk munamuni saben dina iku sandanganing raga. Jalaran kabeh mau kena kinarya urip ana ing bebrayan gedhe lan urip ana ing Madyapada, bener apa ora? Siji iki pancen bener, nanging sandanganing jiwa kowe sing ora ngerti. Ayo Kakek, wangsulana sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa iku cipta rasa budi karsa lan karya.
Cipta iku kang anampa samubarang, rasa iku kang nimbang samubarang. Budi kang anglermake samubarang, karsa kang nindakake samubarang. Yaiku kang nindakake sandanganing jiwa. Bener apa ora? Pripun Kakang? Bener Dipate. Liyane sing luwih angel mang takoni. Nek iki kowe iso jawab aku ngaku teluk karo kowe. Kang ditinggal marake sugih sedulur, kang dibuang marake urip tentrem ya apa? Kang ditinggal marake sugih sedulur iku watak anggep-anggepan. Sabab watak anggep-anggepan iku hamba bar watakku malungkung sombong umuk sesongaran. Seneng ngendak gunaning jalma tansah rumangsa pinter lan ngiwak-iwakake. Lan sabarang tindak tanduk rumangsa bener. Lah ya watak kaya mengkono mau akeh kang wong ora seneng ngawruhi wekasan didoi dening sanak sedulur mitra kawruh lan liya-liyane Begawan Durna. Ya, sabanjure kang dibuang marake uripe tentrem iku watak tansah mikulihake awake dhewe. Sabab ya mikulihake diri pribadi iku mahanani tansah marakake menungso tansah samar-samar was-was sumelang durga ngongso-ngso. Yen perlu wani nempuh tindak kang ala kang gawe kapitunaning liyan pamriya dimen entuk swarganing raga lali yen to Gusti iku maha adil lan maha murah. Mula wong kang gelem resudi sudaning gawa lan mersu pinepsu ing tapa brata tanapi ing siang ratri amemangun karya naktia sing sesama. Ya menungsa kaya mengkono mau kang wiwit manggih katentremaning urip ya ing kono durung katentremaning langgeng. Pripun Kakang Durna? Weh lah dalah pancen pendhita pinter tenan iki karep wis tuwek kaya ngene lah kok pinter. Mangsuli karo apa kang dadi ucaping Begawan Durna. Ayo Begawan Guntur geni aja mung aku tok. Nanging to dinen kekuwataning Begawan Durna. Yen pancen kowe kepengin ngerti cangkrimaku sing tak gegem iki apa? Kuwi sing tak gegem jenenge Asta Cempala. Asta tegese tangan, Cempala driji. Tibane nendi? Sakarepmu ngene tiba. Iki merganing patimu. Ayo! Ketoke kula niku wis percaya nek sampeyan niku pendhita monyor-monyor tenan. Sedaya cangkriman sampeyan tatas kabeh karo Begawan Guntur geni. Lah ing atase pendhita pengpengan kok ming ditungi tangan kok sampeyan ngalah. Mboten ngerti nek Begawan Guntur geni ajeng mentala kali kula. Niki napa Kakang Durna? Asta Cempala. Asta tangan Cempala driji tibane nendi? Sakarepmu. Aduh yang. Samane niku ngapa Dipate? Kula niku gumun. Sampeyan niku pendhita monyor-monyor kok ming ditungi tangan ngenten niki kok sampeyan kalah. Niki napa? Asta Cempala. Asta tangan Cempala driji tibane nendi? Sakarepmu. Mangrib bareng pisan kasti tenana. Sampeyan niku pendhita pengpengan kok isane kok iso kalah kaya ngono ming ditungi tangan. Niki napa? Asta Cempala. Asta tangan Cempala driji tibane sakarepmu. Ayo. Castes ora. Oh, ming ngarep ngantemi kok dadak alasan Asta Cempala. Iki apa Dipate? Cokor kire. Hus. Oh, ngarani ora. Ah, pripun Dipate? Weh, pancen Bandung Naga Sewu mboten iso digawe becik. Terus niki kula sampeyan kudu pripun? Matur anak Prabu Duryudana nggih ketiwasan nggih. Tatanan panut semaring jajalanan ora ngilo karo kahananmu diapure kaya ngono arep lungguh dampar ke Prabu Negara Ngastina Bandung Naga Sewu sempalen kuwandaning Duryudana kokopen dampar kencana wah kelakon panjang kamu wah Sambato Duryudana wong kang angkara murka budimu candala kowe ratu ingkang demen ngendhak marang para kawula wekasan uriping kawula Ngastina padha kasangsaya padha ora ngrasake kepenak uripune negara Ngastina Naga Pratala Naga Bantala bandanen Ratu Ngastina tunggale tak oyake
piandeng. Patih Sengkuni tuwin Begawan Durna nalika semanten nganti nasak-nasak karang pradesan dreh kalawan Sang Prabu Bandung Nagasewu. Tanggaping gati Sang Prabu Bandung Nagasewu sigra ngginakaken pusaka aran Jala Kencana. Den sebar dening Sang Prabu Bandung Nagasewu. Satemah Begawan Durna tuwin Patih Harya Sengkuni sangganing para sata Kurawa kapikut dening Sang Prabu Bandung Nagasewu. Jajaran lari kok sepuluh ora iso disangga enteng kekuwatane naga Pertala karo naga Bantala. Luwih-luwih disengkuyung karo Ratu Gustining Prabu Bandung Nagasewu. Yayi Prabu Duryudana, Bapa Begawan Durna, Paman Harya Sengkuni. Lan kadang-kadang Prasata Kurawa kepikut kabeh karo Prabu Bandung Nagasewu. Wah, Yayi Aji Ngamarta kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng Yayi. Kalukon lakuning lekas Tuki talino ting kidung kadereng hamomong memangun manah rahayu wis lakon Pak Arangket Ratu Ngastina sakno yen ayaka lan prajurit kabeh leboke pakunjaran menawi sampun paduka dawuhaken sampun kula lampahi sinuwun ya Penemban Guntur Geni. Ana dawuhmu apa sinuwun Prabu Bandung Nagasewu? Ana siji ingkang marajal saka sela-selaning Garu. Ndak sawang ora pangling yen to Ratu Mandura Prabu Baladewa. Kuwatir rasane atiku yen to miki mengko Prabu Baladewa tumuli mlayu golek pinto srayan. Mestine kaya mengkono sinuwun nanging sampeyan aja kuwatir. Sampeyan ora usah dadak wedi perkara iki. Keparenge Bapa Penemban Guntur Geni. Aku ingkang bakal ngoyak playuning Prabu Baladewa. Upama ta mengko nyuwun senjata pitulung marang sapa wae tak anggap yen to kuwi uga ingkang bakal ngrewangi kalawan Si Duryudana. Sapa ingkang ngrewangi kalawan Duryudana tak anggap kuwi menungsa ingkang kudu disirnakake saka lumahing bumi kreping langit. Yen pancen kaya ngono karepe Bapa Penemban Guntur Geni aku mingkari manut lenggah ingkang prayoga sinana aku tak nyuwun pamit tak numpa lakuning Prabu Baladewa. Yo Penemban Guntur Geni sing adhati. Mastu Nomo Sidang sekaring bawana langgeng kula nuwun sewu menawi mboten sisip paningalipun ingkang abdi menika rak Begawan Anoman ing Kundalini inggih kendali sada iki kasinggihan mekaten Penemban kula ngabdi pun Anoman ing abiyantara ngersa paduka Penemban Tunggul Wulung ing Sanggar Waringin mriki mangkir rumiyin menapa mboten badhe kuwalat ing atasipun panjenengan menika Brahmana monggo anggenipun Brahmana menika langkung dangu tinimbang ingkang abdi pun Tunggul Wulung teka paduka lenggah wonten ing ngandhap kula mapan wonten ing inggil Begawan Anoman nyuwun pangapunten dapukan kula wonten negaring Sanggar Waringin utawi pertapan Sanggar Waringin menika minangka dados cantrik paduka Penemban mila sampun satrepipun menawi jengandika lenggah wonten ing inggil kula mapan wonten ing ngandhap nyuwun pangapunten panjenengan menika Brahmana pandhita teka panjenengan tumunten rawuh wonten ing pecrabakan angaku minangka dados cantrikipun Tunggul Wulung Penemban. Riklengan sak mangke sinten ingkang boten ngertos dhateng kumandhangipun Brahmana ing Sanggar Waringin.
kathah para nalendra, para satriya, para pandhita ingkang sami sumuyut nungkul dhateng Paduka Penembahan. Mila awon menapa menawi Anoman tumunten nderek suwita dhateng Paduka Penembahan. Mangke rumiyin Begawan Anoman menawi jeng andika suwita wonten pertapaning Sanggar Waringin mriki menapa mboten klentu. Kula menika namung pandhita saking Pardhen. Kula menika namung pandhita gunung ingkang mboten gadhahi kekiyatan menapa-menapa. Kawruh kula inggih namung kawruh ingkang cethek-cethekan kemawon. Nyuwun pangapunten. Saking pamanggih kula lebet lan inggiling ilmu kapandhitan menika mboten katandha. Pandhita menika mapan wonten ing kutha menapa wonten ing Karangpradisan. Nanging saking pamawasipun pun Anoman Paduka Penembahan menika satunggiling brahmana ingkang sampun buntas kawruhipun sithik paningalipun. Menawi mekaten Paduka tetep uga badhe manjing dados siswa kula. Menawi boten dipun keparengaken kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos Paduka Penembahan keparengan nampi kula dados siswa. Oh ladalah inggih. Menawi panjenengan meksa kados mekaten kula boten badhe damel cuaning penggaling Begawan Anoman. Namung menawi wonten menapa menapanipun wonten walatipun kula nyuwun pangapunten Resi Mayangkara mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun Paduka menika sampun dados guru kula. Teka Paduka menika paring pangandikan kanthi basa tata krama kados mekaten Penembahan. Kula ajrih menawi kuwalat kula ingkang badhe nanggel dosanipun. Mengkono Anoman nggih kasinggihan mekaten. Iya. Yen to pancen karepmu kaya mengkono aku mung kari manut Penembahan. Gandeng Paduka sampun nampi kula menika dados siswa Paduka Penembahan. Estunipun kula badhe nyuwun dawuh. Sira bakal matur apa Anoman? Kula menika sampun kewawoken nyawareng gelaring jagat. Kula menika sampun kewareken nyumurupi dhateng tingkah polaipun jalma menungsa ingkang persasat. Sampun sami wegah nampa warah nampik pitutur becik. Penembahan kula enggal kepengin sumurup dhateng kasuwargan kula. Lajeng menawi dipun parengaken Penembahan priksa kula aturi paring pitedah pejahipun Anoman tuwin anggen kula sowan dhateng ngersanipun Gusti menika wanci menapa pinten warsa malih anggen kula gumlar wonten ing jagat Madyapada mriki Penembahan. Oh mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Anoman wonten timbalan. Yen to kowe sira Anoman dangu utawa matur kang kaya mengkono, aku mbok dawuhi supaya atur wangsulan marang siswaku Senggana. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa wangsulan. Liripun pados pundi dene Paduka mboten saged paring pangandikan. Merga iki magepokan kelawan pati uriping menungsa. Merga pati uriping menungsa kuwi ora diasta dening sak pepadaning menungsa, nanging diasta ana panguwasaning Dat kang murweng Dat, panguwasaning Gusti Kemahanasa. Yen ana menungsa ingkang bisa nitik patine sak pepadane, apa menungsa mau ponakane sing gawe urip? Apa menungsa mau isih kepernah prunane sing gawe jagat? Merga ngene Senggana. Pati uriping menungsa kuwi wis cinadhang marang kodrate dhewe-dhewe lan prestine dhewe-dhewe, dalane uga dhewe-dhewe. Ana ingkang mati merga disangkani saka wis keladuk yuswa, tegese wis tuwa. Ana ingkang mati merga disangkani saka kacilakan, ana ingkang mati merga disangkani saka peperangan. Kabeh mau wis tinulis dening panguwasaning Dat kang murweng Dat. Menawi ngaten kula nyuwun dawuh pejah kula bencang menika larah-larahipun kados pundi lan disangkani saking menapa? Aku ora iso ngandhakake. Kenging menapa Paduka Penembahan paring dawuh ing mekaten. Aku wedi marang warating sing gawe jagat. Anoman mara kaki rungokno. Sing jeneng wong lara wae mbudidaya supaya iso waras. Nganti digolekke tamba mrana-mrana supaya dawa umure. Nanging sabab apa kowe iki diparingi yuswa dawa? Lah kok kowe malah takon dina kapan patimu lan kowe kepengin nggege mangsa ngelak wanci supaya enggal tekaning pati. Kang mangkono kowe ora nyukuri marang panguwasaning Gusti, kowe ora nyukuri marang peparinging sing Mahanasa. Akeh wong sing kepengin duwe umur dawa nanging ora iso kelakon malah umure cendhak tumuli sowan ngersaning Gusti. Nanging sira diparingi umur dawa lah kok malah mutah kepengin ninggal tekaning pati. Yen ngono apa Anoman kuwi iso ngasorake purbaning Hyang Mahanasa ngono apa piye? Apa sira mbok anggap sira kuwi iso ngalahake kekuwataning sing gawe jagat? Mati kok digadang, mati kok dijongko kuwi cara ngendi? Inggih. Kanthi ucapmu kang kaya mengkono mau sayektine sira Anoman padha karo kepengin ngembari marang panguwasaning Gusti. Manuta marang luwih mbake urip aja kongsi gresula sabab wong kang gresula kelawan uripe mau teges wong mau ora percaya marang panguwasaning Gusti. Nanging wong kang tansah nampa marang pacobaning urip, wong kang tansah nampa karo uripe kanthi ikhlas tegese titah mau cinaket dening panguwasaning Dat kang murweng Dat Senggana. Waduh Penembahan. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi ngaten ajeng parang Paduka Penembahan dina samengko ayo ndak kanthi pun bapa kepengin duwe pengajap nglakoni tapa ngrame
budal saka pertapan Sanggar Waringin yen perlu ngubengi jagat tetulung marang sak pepadaning titah ingkang butuhake. Mongko kabeh mau tak lakoni kanthi pamrih, tanpa pamrih siji wae. Kanthi kaya mengkono bakal saya lulus kasutapaning Begawan Tunggul Wulung pertapan Sanggar Waringin iki Senggono. Ning tak jaluk kaya aja nganti bareng sak laku jantraku Parpaduka. Awat-awat ana aku saka Indirgantara Senggono. Aja nganti kongsi ana ingkang ngrimpet nyandung marang lakuning Begawan Tunggul Wulung. Nggih ngestaken dawuh. Yen ora tak dawuhi aja pisan-pisan kowe mbebantu kelawan bot repoting Begawan Tunggul Wulung. Napa ngestaken dawuh. Budal dina iki Senggono sewawi penemban kula dherekaken tindak dhateng pundi kula namung tutun tindak Paduka penemban Tunggul Wulung. Koko Prabu, menapa to sababipun dene samangke kula mboyongi rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu inggih krana sakmangke murcanipun ngadang Paduka inggih menika pun Yayi Werkudara ingkang sawetawis wekdal nilar kasatriyaning Jodipati. Muga sakmangke Paduka Kanjeng Koko Prabu kersa paring pepajar dhateng ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu jagat waisaning Ubathara wayah para jagat. Yayi sanget boten nginten bilih kadang kula ing Manenggak pun Werkudara nilar dhateng negari Ngamarta. Mongko adat lumpia ingkang sampun kelampah ingkang pendak-pendak nilar kasatriyan menika Janaka. Sakmangke Janaka boten kisah saking negari Ngamarta. Malah gentosan Werkudara ingkang nilar praja kasinggihan mekaten Kanjeng Koko Prabu. Mula ingkang saking menika kula nyuwun dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu mugi keparenging galih sakmangke kersa angupaya wonten pundi dunungipun ngadang kula Panenggak inggih menika pun Werkudara Koko Prabu. Nggih, Yai. Menawi menika dawuhipun Yai Prabu Darmakusuma kula mboten badhe selak. Jernyatanipun menika sampun dados kewajiban kula. Namung keparenga sakmangke kula nganti dhateng kadang kula pun Arjuna, kula sumanggaken Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati Janaka wonten dawuh. Nampa dawuh timbaling Kyai Prabu Darmakusuma siadi nderek pun Kakang. Ngupaya Kakang Mas Panenggak, ya pancen mengkono. Menawi kula mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Kakang Semaraja keri. Kula tak nganti anak-anak kula awiden kula dherekaken. Ya Kakang Nayantaka. Nuwun sewu. Menika wonten wujudipun Brahmana. Menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun dawuh penemban panjenengan menika sinten? Dipun tepangaken sinuwun kula menika wingking saking pertapan Sanggar Waringin. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Begawan Tunggul Wulung. Begawan Tunggul Wulung kasinggihan mekaten. Panjenengan sinten sinuwun? Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna nalindring ingkang kondhang kawenang-wenang menika. Ingkang wingking kula pun Janaka penemban. Ladalah sami-sami kondhangipun sami-sami kalukengrat. Mila beja kemayangan dene kula pinanggih lan Paduka sinuwun saha Raden Janaka. Lajeng wigatosipun menapa penemban? Estunipun malah kepasang yogya katujuh ingin dene Paduka penemban pinanggih kaliyan ingkang kula Panata Ndorowati. Kula manah badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Panjenengan nggadahi karepotan menapa sinuwun? Kula nggadahi karepotan inggih menika tinilar kadang kula Yayi Werkudara Panenggak Pandhawa. Mila menawi Paduka penemban saged manggihaken wonten pundi lenggahipun Raden Werkudara inggih menika kadang kula Taruna. Menapa ing Paduka suwun tartemtu kula badhe nyaosaken penemban. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton berkincanging risang mawe gandrung dereng ngantos paring pangandikan Sang Begawan Tunggul Wulung kasaru pelajari punata mandura ingkang blete-blete ngatepen wah Yayi Kresna wah aku njaluk tulung Yayi.
adikku. Bundang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Koko Prabu Mandura ya mlajar-mlajar paduka wonten menapa dene ngantos dumugi wonten ing papan mriki Kresna iki kula wonten paring adhawuh kowe tak kandhani ya Kresna lakon negara Ngastina ora kaya sagedhakan iki Ngastina bedah Yai Prabu Ngastina bedah kinungkup dening mungsuh lho mangke Ngastina bedah menika tegesipun ngados pundi? Ngastina dibedah dening Nalindra Bantarangin Prabu Bandung Nagasewu lan sakwadya balane Yai Prabu Duryudana wis keduga sarta wis budidaya supaya aja nganti Ngastina bedah nganti dadi peperangan nanging tremune Prabu Bandung Nagasewu kuwi pancen digdaya sekti mandraguna luwih-luwih nayakane Naga Pertala Naga Bantala lan pendhitane Guntur Geni wekasan kabeh nayaka Ngastina ketipikut dening Prabu Bandung Nagasewu Yayi. Jagat wasisane ngubathara wayah Bathara jagat. Mekaten kok Prabu ya. Mula aku njaluk tulung karo Siadi, tulungana pun Kakang. Tulungana Yayi. Tulungana supaya iki aja nganti kedrarung-drarung. Kahanan negara Ngastina iki luwarana Yai Prabu Duryudana lan sakadang-kadangane sing dikunjara karo Bandung Nagasewu Arjuna kula wonten dawuh Koko Prabu Janaka kula wonten dawuh Ngastina dibedah mungsuh inggih lajeng kepareng paduka Prabu Bandung Nagasewu sirnakna Yayi. Kabeh sapunggawane sirnakna luwarana Yayi Prabu Duryudana lan sapunggawane nggone dipikut dening Prabu Bandung Nagasewu. Nyuwun pamit Koko Prabu. Iki sapa? Pandhita ing Bantarangin pujangganing Prabu Bandung Nagasewu. Aku Begawan Guntur Geni. Kowe sapa Raden? Raden Janaka. Panengahing Pandhawa. Ayo ora mbok balekake negara Ngastina. Ora mbok luwari Koko Prabu Ngastina. Kelakon panjang kamu tak untapke nyawamu. Ayo cobanen aku Begawan Guntur Geni parat. Hai mati weh. Makon mati dening aku. Ginetak mawidaya kemanden Sang Arjuna kendang kapracundang kontal kaprabal. Dawah ngajenging nata Ndarawati cal wujuding Raden Janaka nenggih satreng Drepsira Geni Bambang Wisanggeni. Kosek
kumliyang ana ing Dirgantara sing kumliyang wujude Janaka lah kok bareng tiba ganti wujud Wisanggeni. Iya wa. Iki piye kok aneh temen lakone. Pancen niatku didhawuhi Kanjeng Rama. Lho, didhawuhi kon ngopo? Ya kon dadi Janaka. Lho. Kon dadi Janaka. Iya wa. Lah bapakmu, aku dhewe ora ngerti. Lah dalah. Yo, aku wis iso nyurasa marang kabeh sing dadi kekarepaning wong atuamu. Wisanggeni, piye wae? Bali marang Drepsila Geni. Kakang Semar, pripun Ngastina mesti ana sambung rapete karo bendaramu. Ah, dijujuk mriko mawon, Ndara. Begawan Guntur Geni. Sinuwun Bandung Naga Sewu. Ya. Kok lenggahe ning kene? Ora kepenak rasaning atiku. Dene sapungguring Begawan Guntur Geni, pangrasaku kaya melang-melang ninggal jejabang ning tepining Balumbang. Tumulih aku bakal nututi lawan tindahing bapa Begawan Guntur Geni. Sinuwun. Ayo ndak nganti golek papan sing prayoga wae merga yen nganti iki mbacut tan wurung ngomong bakal kewirangan. Lire piye? Sinuwun Mandura nyuwun Pintasraya ndak samangska kadohan. Nata Ndarawati kalawan Semar Badranaya nyaketi negara Ngastina. Yen pancen Begawan Guntur Geni gila, minggira tak trajangi kaya ngapa Ratu Ndarawati. Iki sapa? Takon karo aku nalindring pantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Lah dalah Prabu Bandung Nagasewu Semar. Kula. Begawan Tunggul Wulung meneh ndi? Lah nika napa daturi tindak meneh Semar? Nggih, ngestaken dawuh. Prabu Bandung Nagasewu. Piye? Aja gleleng macakmu gembelo sirahmu. Kowe iso ngrangket wong Ngastina, iso ngalahke sapa wae. Ning sak digdayaning menungsa kuwi mesti ana pengapesane. Sak ampuh-ampuhe menungsa kuwi mesti ana keringkiane. Nadyan kowe ampuh, nadyan kowe digdaya. Ning ngerti yo, aku duwe jago. Jagomu sapa? Iki pendhita ing mburi iki tandang ana Bandung Nagasewu. Pendhita sapa jenengmu? Resi Tunggul Wulung sinuwun. Panjenengan sapa? Prabu Bandung Nagasewu. Kowe dadi serayaning Ratu Ndarawati. Niatku mung kepengin tetulung marang sak pepadaning titah. Nglakoni tapa ngrame tetulung marang sak pepadaku mongko tanpa pamrih. Gandeng nata Ndarawati njaluk tulung karo aku, wajibe ya tak tulungi. Ayo Ratu Ngastina luwarana. Ora ngluwari Ratu Ngastina aja takon dosa mungsuhmu aku. Wah, modar dening aku
rinuket dening Begawan Tunggul Wulung. Nalika semanten uyah ayo Baskara titi mangsa kaya wis telas tulise Prabu Bandung Nagasewu miwasang Begawan Tunggul Wulung kekalihipun bali asal mula bukane Prabu Bandung Nagasewu babar Raden Werkudara Resi Tunggul Wulung babar ingkang garwa tenggih Sang Dewi Nagagini. Kowe iki kok ya werna-werna iki apa ta Werkudara? Kok dadak dadi ratu barang? Iki ora bojomu Nagagini iki ya dadak dadi pendhita barang iki ngopo? Sumados saged pinanggih kaliyan Kakang Mas Bratasena. Mengarep do ketemu kok dadak do salin rupa. Mbok ya ketemu wong kowe iki karo Werkudara wis dadi bojone wis resmi, mongko ya wis anak-anak. Lah kok dadak kowe malih pendhita barang iki ngopo? Kaleman. Aneh-aneh. Bandung Nagasewu apa? Bandung Nagasewu niku raine buta kok bola-bali. Wah, konangan sampeyan. Semar kok tangkas. Nggih. Bola. Ya ngono ya. Arep yang-yangane kok dadak aneh-aneh ora. Ya goleki nggon yo, ja cerewet. Wegah. Nggo ngrusuhi saka njaba. Jendelane didodak-dodok. Salahe suwi. Kok nunggu kok suwi. Werkudara, iya. Lah kok dadi kaya ngono? Wah, mbuh aku dhewe ora ngerti kok dadi ana lakon sing kaya ngene. Mung manut karo dawuhing Jawata sing dikudratake gawe lakoning menungsa. Lah terus bala-balamu piye? Mingira aku sing tanggung jawab. Prabu Bandung Nagasewu kok wis lukar busana. Wah, jlamprong. Ora usah kaya wong edan. Bali kaya wingi uni. Sinten iki? Wah, Janaka. Wis bagus barang kok dadak rene dicloreh-cloreh kaya ngono iki napa? Karepe pripun? Iki sapa iki? Iki sapa iki sapa? Ayo Bali. Setengah papat iki pisan. Iya, Petro. Kanjeng Rama Antarja Antasena. Wah, sing iso mbabarke lelakonku ibumu. Ibu sinten? Nagagini. Mbok menawi ibu kapang kalian Rama, wis cerewet. Yo ndang salin bocah Jawagus. Melu sinur kowe ha. Ngopo to? Ngopo-ngopo nganggo kathok gojak-gajak barang ngene Mas apa? Oh, aleman ora. Wis tuwa ora sesuk nandang sing aneh-aneh. Iki kathok ketat ora. Ora wangun.
aneh-aneh lho. Aduh, iki ngopo to? Lho ngandani karo Kang Putra kok ora. Anak Ndara Werkudara mau kathok ketat barang ora. Ndelok mereke. Kene ming Foxy. Foxy iki merek sepatu. Kok ngerti? Ya, Satria kok tuku sepatu barang. Sapa itu wis kene wae rasa metu. Aku arep ndelok ora usah kowe nek ndelok iki ngarep nyuwe wektu malah dawa wektu ora rampung-rampung. Antarja wonten timbalan. Antasena piye, Pak? Ngaturke panuwun. Dene kowe wis mbantu karo bapakmu ya. Padha-padha Pak Balya ning papanmu dhewe-dhewe le, cah bagus. Duryudana sakurawane diluwari saka pakunjaran mestine ora trima yen ngerti sing dadi Bandung Nakasewa aku ya ming semedya ngelingake marang patrape sing tansah watak angkara Budi Candala. Kowe ora trima tak ajangi jembar le cah bagus. Jebul sing dadi Bandung Nakasewu dapurmu Werkudara. Dasar para nyata. Niatmu apa? Supaya leren nggon muntuhi watak angkara Budi Candala. Aja rumangsa sumegih, aja rumangsa wong kondang, aja rumangsa ora ana sing ngalahke karo Duryudana. Nyatane aku karo anak-anakku mbedah Ngastina ora gantalan wektu. Iblis lanat. Arsa madangi jagat tumungup-ungup paneng sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung